Sayo udah ngemini kabeh iki lho, bakal mbak ape ngewangi ngene kok lho. Iki Pak RT teko. Lho. Pak RT lho iku malah iku anu iku. Ewangnya Pak RT yang iki Pak RT teko iku. Iki wis do ngemini kabeh iki diwangi. Kamera diwalik ini. Oh. Ngene. Ariye. Ngene lho. Yo aja ngene wae. Langsung ketok kowe. Oh, iki. Yo mene kabeh. Kabeh lho iki mahasiswa dari Kudus iki wis teko lho iki kok Unisnu. Ya wis teko iki. Pak RT aku tak anu ndi Pak RT langsung celorot mene. RT. Lho, iki konya aja angger komentar wae. Udin barang yo angger oke. Amene ra Din. Wah, angger siap-siap masamu apa Din? Oh, ya doyok nine iki lho iki. Upacara tari yo. Ya angger ngono wae iki riye.